Mendalon tata trapsilanira. Ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta. Yen ngandika magawe obranta. Om ing Om. Kakang Narada punapi Ndara Dasih rantamaning manahipun ing rahipun Manikmaya jumbuh kanan menapa ing sampun kula aturaken. Nah, dalah. Wah, lah cocok, cocok. Panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah. Titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayiwangan. Ning niki napa mboten klentu? Ingkang minggah menika mboten pangling menika rak panakawan panakawan titah nuwun sewu ingkang ngasor derajatipun, derajatipun namung panakawan, derajatipun namung titah sewantah. Namung kawula. Lah kok derajat-derajat minggah wonten ing kayangan monggo tanpa taliwara ingkang saderengipun Kakang Narada. Punapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi, langkung prayogi. Kakang Narada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian panakawan ingkang sowan. Ah nggih, adhiku kula sumanggaken. Panakawan Petruk padha kanthi raharja sapraptanira panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ing lodone Demawa ing tawang tuwang. Linepatna ing tulamanu sipulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunju. Ya ya panakawan ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Truk. Sing nunggokke kowe berskap sapa ya? Bapak. Ikete? Bapak. Aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi apik kaya ngono kok mbedak-mbedake Semar aku blas ra tukokke apa-apa men disangoni training abang. Iki cetha nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis ukur berskap, ikete ya wis ukur. Lah kowe kok ora teko? Ah, Semar iki. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Truk. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit. Aku celuk lambi mung nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho lho lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden. Anggepmu ndasku sak genthong ya. Kok dadak nganggo korden? Ah wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa? Uteke gedhe. Panakawan Bagong. Wonten dawuh, panjenengan sinten? Lho lho lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene muridé sapa? Sik, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak aku omong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik, Mas Manik, Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya. Manik Maya komplit. Hei, Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkul kita iki ya. Kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada, kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrana Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Engko nek nganti kowe iki tumindak sing ora prayoga ning kayangan, kayangan iki nggone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok nek abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik ora? Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Kono kawan Bagong padha raharja sak prap taun ira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Ya ya Bagong ulun tampa. Pangestulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng? Ora. Ngene, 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 tak andhari. Wis tau neng Banyumas urung? Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dewa iki padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestu ulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ah ngandel ora. Goblok to ora. Rika, ah Rika-Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Pangestunipun pukulun Bathara Manik Maya. Manik Maya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan to, Tru. Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa pukulun. Iya iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya iya. Iya, padha-padha. Aku malah wedi Gong ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petruk kantong bolong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Dalah dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog jog dengkulmu kowe. Pangestunipun Pekulun Bathara Narada. Wilujeng bekti kula konjuk Pekulun. Ayo ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan lho, Tru. Heeh. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wah. So nek genduren ngundang iki wae, Tru. Ah, dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kaya ngene kok kaum. Petruk kantung bolong padha raja saprapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong padha raja saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Kantun piyambak sampeyan. Lho. Dono kalih Kasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasina Indra kudu ning Bathara Indra. Cip cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Ah, kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya, Petruk padha kanthi harja sak praptamu. Ha iki iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Truk. Ha iya. Pangestunipun Ndara Yamadipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Bagong Padhararja sapraptamu. Wilujeng nereng sambikala pukulun Yamadipati bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk Padhararja sapraptamu. Pangestunipun pukulun penyarian wilujeng. Bagong Padhararja sapraptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane meh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wah, ha sapa jenenge? Penyarian. Wah, Pak Carik. Wilujeng bekti kula kunjuk ndara anu pukulun penyarian. Iya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi? Persis ta? Persis ta? Heeh. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulun penyarian kula tampi andadosaken jimat paripe. Petruk dalem. Eneng apa Petruk? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ora gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mung arep gawe seneng ati ning para kawula, men sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih. Hiburan, hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-gar penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae truk le mikir truk ora usah ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng mriku enten dodol dawet, angkringan, terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat enten kaya ban montor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Narada kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dienggo renang, papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kalih para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Mongko tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbuh karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nuding kok neng rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi, Gong. Wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh, ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib, Truk. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung kok. Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh, tak kon nukokke, susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi dipecat ya, Truk? Ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayiwangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun emut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gangsa nami gangsa Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapake le mayang ora tek apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang rung karuan apik kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki urung ngerti nom-nomane bapak nek mayang apik lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jian edan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijak ki emoh ya. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong. Nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slendro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan Sunan Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut, ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel dadi srana syarat ngruwat bapak inggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula PD. Apa, Gong? PD. PD ki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Amen kuwalik kok. Ora pas kok ya. DP kok PD. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Kuwi arep ngecara ngendi kuwi ora bakal diweneh diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon Mbok. Kalih welinge bapak, nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa, mengke ditabuh para titah, mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih nyuni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel ajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada, menawi kados pundi Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesthipun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awel maringaken ngampel gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasih dipun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindak ing gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawuhan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados utawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, ah mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, ah dalah Semar ngamuk teng kayangan. Wah rataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah menika wah mbebayani. Leres Bu Kulun, kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong, nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget tro, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki cen setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara, wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan aku. Heeh. Ngaten Kakang. Nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Ha cobi. Sinten iki badhe wantun kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat, sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan, nanging tetep dados titah sewantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba rampe ning kayiwangan, tontonaning kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah, lah nuwun sewu lho. Menawi paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandhangi kridane wong loro niki? Hah? Ora taya kowe. Petruk niku anggere kaya ngeten iki ning digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, ah sapa sing arep wani karo Bagong? Ah, dalah. Oh. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora ora lho. Inggih Kakang Trada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Trada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaaken. Mriku sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Trada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhewun renggalang kridanipun Petruk kaliyan Bagong. Aripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngampil gamelan Lokananta di Kakang Trada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti mau mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujude uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nyuwun mampunten, Bul. Ingkang nyuwun ngampil menika sanes kula, ning bapak. Sing nyuwun ngampil nika dudu Petruk, ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mapunten. Ngendikanipun para sepuh, Ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat, tegese bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun, keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Panakawan Petro, ulun ora mrayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petro. Ha nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? Di PD saiki apa engko? DP, DP. Peda PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, Nun, gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ning Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula? Ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali niki ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngampil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentukaken maringaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya ora ujar ora kaul. Noyah nayo Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tandhing kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir, Truk. Wedan ae. Alah, perkencang warudaya. Ah, lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basanono nek mung mangkele Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa, apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka? Kulino aku nek dicemplungke jugangan kowe. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka napa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan dienggo nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong nang kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulino cedhak geni gedhe. Wong aku kulino ngobong bata. Ah ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa. Sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watekakemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru kuwi nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngampil iki kelonge apa ta? Kelonge ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan Lokananta tak kondurke nang kayangan wutuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wutuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngapa aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Kamu Loka Dream kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule kowe nek dituthuk iso kaya wong getah. He. He. Piye ra gleleng. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kowe iki ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan resi dipamerke. Pamapan entuk mboten? Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun, paringke nang mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Wah, Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mekaten menika mbok sampun ngantos panjenengan menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru. Dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balenono pisan, Gas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Embuh. Antil. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon tringgo kok malah ngadeg ora? Parang mboten Pukulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitungi 3 kejeping paningal. Nek Pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Pukulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten nggadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra, kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Truk tutupi, Truk tutupi. Lah pokoke tutupi, Endra aja nganti metu. Metu entek-enteke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Truk. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestakaken dawuh ulun. Ulun Bathara Indra. Welo edan tenan. Ulun putra nomer 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya wis ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora? Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenengan ing Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel, aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo, metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke, oke dikira aku wedi wong karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Wah, lah cah pinter ya, cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene Pukul. Sampeyan iki dewa wis malak. Lho, kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Ndobel ya sampeyan. Senengane ndobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampeyan mungsuh loro wae wani. Lah, lah edan tenan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan rasa melu-melu. Apa dikira Wau kula wedi karo sampean, terus saniki sampean ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe apa? Hah? Jabuten nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulia wae. Kampleng sisan. Wah, lah edan iki. Ngapa iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe. Dawuh karo Adi Pramesti Bathara Guru supaya maringake ngampil. Ya kuwi gamelan kono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae iki. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Ha, widodari iki werna-werna. Ha, kae mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane body iki biola. Kae body kok kaya buk. Pucuk bongkot ora ana nggik-nggikane. Nggo ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben, ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Ah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mboten, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah merga wani karo dewane. Merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngerti ta? Ngerti ora? Sampeyan niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha kali kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan, ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki saiki lah. Wong arek ting clebur sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semono Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka, eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diprepeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semono jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe igo vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebak brongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Ha, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat mung kepengin nyuwun ngampil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Mung disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Yamadipati, ajar kowe. Ayo. Macem-macem. Aku urung tutuk le kojah. Inggih. Ah, ngono. Lho, Yamadipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modar. Ompong kabeh kowe. Oh. Ya ngati-ati lho Yamadipati, ngati-ati. Ha, sembrono tenan. Kok tekan semono kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang is anu manik maya, catur bojo. Nila kanca. Kurang ajar to karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Rumangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya wong regem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong iki ra wani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal kowe ra menehke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-nggon.